cepet langsung koran iki lho. Sik sabar. Terus iki dikiri wae lho. Wis tunggu sabun lho. Wis sabar. Wes aku kalau sabun iki. Itu sabun iki kok sembrono jel. Ya wis lah apa-apa ganggu sabun ae. Ya wis terus. Oh, orang kerja mesti benar itu. Boleh ya. Mas selendang pun direk. Tuh. Oke, aku sama si selendangku. Aku piye kembali di kayangan. Hati-hati aja nih. Berarti aku tak pada cek yo nama. Ya wes hati-hati yo. Le, mak iki wis sepah, ndang golek jodoh le, mak iki wis ora kuat meneh. Nggih, Nak. Nggih, pun kelas pengertian nggih. Nggih pun le hati-hati. Nggih. Loh, apa iki? Ki selendang kok iso ndek kene? Mas! Apa sih? Kok selendang pun iso ndek kene? Jadi selama iki sing midakno selendangku iki sampean to, Mas? Sekurang iki aku seneng ya sendang. Kok sampean tega sih, Mas? Ya wis lah kuatene bali di kayangan wae. Dek, gede balik, Dek. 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 Ya wis Mas, hati-hati di kene ya. Tak ada lagi yang bisa ku lakukan tanpamu. Ku hanya bisa